beda sik dulure lanang lho. Dilanjut mboten Mas. Gosik to, kok gugur iki lho. Kowe milih kesusu apa milih kesikut? Kesusu, empuk kesusu Mas. Kesikut nyonyor ya Dik ya. Lho dulur Sabda pandita yo sa weta weta lemu Dik. Kok abot dikeloni. Iya, biasanya sing lemu nih abot ya Mas. Ning penak ya Dik. Iya. Rasa tuku kasur. Dilanjut mboten niki, Pak. Heeh. DP sik ta sing 5000 ta, Pak? Ora rantek pitik udah mati lho. Sing 5000. Loro, engko lagi tak lanjut. Kowe nek rantek pitikmu do mati. Heeh. Siji Kas. Ya. Heeh. Sabda pandita ratu. Oke, terkasih sudah suatu permintaan dari sekedar